Nama saya Suparmi saking Tulung. Nggih Ibu. Sakit kula asam lambung pun 3 tahun. Nggih. Nggih. Napa malih? Lajeng kalih niki napa niku sangkem kula niku raose pahit. Tapi Mbah lidhe. Raose kuwandel, teng ilat niku panas, tenggorokan niku garing. Coba sukunipun, Mbah. Nomor kalih. Setunggalipun, Mbah. Namun dangu ya. Pun 3 tahun. Lajeng kalih niki niku rase gruwinggingan sikil kula. Madaran sing sebelah kiwa jenengan pendek Mbah ngeten, Mbah. Mriki. Nggih. Kirang mandap. Kanan. Nggih, sakit nggih niku nggih. Sakite niku waone teng pok pusat niku kuwejer. Ngeten. Niki mboten lambunge sing sakit, Mbah. Niki ususe sing sakit. Dados akhire teng ngandhap niki damel kemih, damel ngengek riyen sakit. Nggih, panci nggih. Sakite niki riyen njenengan atos diare dangu napa mboten riyen? Nggih. Niki kasusé kan niku. Panci niku 5 dinten sepindah nembe. Nggih, terus manteng ngoten sakit keras terus akhire atos diare mencret ngoten atos. Nggih. Nggih, baik. Ngeten setunggal nggih, niki kan wonten racune, akhire badane njenengan pahit, mulut pahit sedanten mboten eco. Nggih. Kula nyuwun tulung poso. Sedinten sedalu mboten dahar napa-napa riyin. Sedinten sedalu. Ngunjuk tok. Ngunjuk toya terus sing kathah. Toya anget napa? Toya bebas sak kajeng jenengan anget bareng, asrep bareng. Lah niki kula ben dinten niku ngunjuke toya wanget. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Bareng nggih. Ngunjuk toya ngantos kersane madarane bersih total riyin. Nggih. Mantu ngoten hari keduanipun jenengan dahar. Tapi sing didahar namung sayur. Sayur sing jenengan dahar pirsa niku napa pirsa napine napa? Jepan napa mriki napa ngarani? Labu siem niku napa? Labu siem. Nggih. Labu siem niku mawon jenengan kukus kali tahu. Tahu dikukus kalih niku. Niku dimaem mbon niku mawon. Mboten kalih sekul. Mboten kalih sekul. Niku riyin kalih dinten. Sing kathah mboten napa-napa. Oh nggih. Mboten usah diparingi sarem nggih, kersane mboten perih. Nggih. Terus mantune niku hari ketiga baru pareng dahar sekul pareng sedanten. Mantune niku. Cuman mboten pareng pedes. Belas pedes niku mboten. Mungkin nek kenging pedes wakit soalé. Nggih. Lah rebusanipun dinten pertama niki mulai ke dinten pertama Mbah nggih. Nggih. Rebusane daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren terus. Niku ben dinten pun. Nggih, ben dinten terus nggih. Lah waktu jenengan poso wau ya tetep ngunjuk rebusan niki. Oh tetep ngunjuk. Nggih. Lah terus produk dugi kula mbaene kersa ngunjuk Empro saged. Kula pun telas gangsal langkai. Nggih. Mangke ngunjuk Empro malih tapi sak tetes mawon ping 3. Niku 3 tetes Pun ping sak 3. tetes mawon nggih. Nggih. Tapi ketan derek niki wau. Nggih. Kersane niki bersih riyen, ngobatine kersane betul-betul pas. Nggih. Lah mangke setelah niki sampun mantun pengobatan sekawan dinten anggap mawon, niki mangke jenengan akan pulih. Terus mangke jenengan nyuwun terapi ten sebelah nggih nyuwun terapi kagem lambung. Ngoten nggih. Nggih. Kalih niki Pak, niki. Kalih bahu nggih. Niki niku nonjem kalih entong-entong Nggih. niku rase sumengkring Sama itu. ngeten. Bahu gitu ya terapinya ya. Nggih, napa malih. Kalih napa niku teruse niku asam urat teng kula cekne niku teruse dokter asam urat kula niku pun nyatu teng awak kula mboten saking panganan ngoten asale. Boten. Mboten. Nggih boten. Oh. Mangke dadi lak saged normal malih. Nggih. Napa malih. Niki teng awak niku raose lu. Mangke nggih jenengan mantun diterapi kan langsung enteng. Nggih. Nggih. Kalih yoga kula niku nggih niku kan dicekne teng pabrik niku teruse lambung kalih napa niku
vertigo. Vertigo. Kalih mripate niku kejalan apa? Minus, Min. nggih. Ngoten nggih dereng sakit ngoten niku Ngeten. ngoten niku. Menawi kagem vertigo, ngunjuk toya pethak sing kathah. Menawi kagem minus, damelaken jus rumiyin kersane boten tambah tebel. Kacang panjang, seledri, blembe, kacang panjang, seledri, wortel, tomat, pepaya. Ngoten nggih. Nggih. Menawi kagem lambungipun, damelaken rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren. Menawi kersa saged ngunjuk empro sak tetes ping 3. Saiki babak adus niku anu Pak, napa niku? Gatel. Gatel. Buwintel. Menawi gatel cobi sak minggu ping 2 ping 3 kenging ngunjuk toya klapa. Toya klapa. Nggih. Mboten disukani napa-napa. Mboten disukani napa-napa riyin. Tapi nek niki dereng saged waras toya klapa tok, toya klapane dipun tetesi damel empro, simpen sedalu, benjang baru dipun unjuk. Kula niki anu Pak, kula lep menika kula niki tirose anu. Napa niku liver kula niku lemak ngoten tirose. Mboten liver ya, pencernaane jenengan sing lemah. Oh ngoten. Nggih. Berarti niki mengke upami niki mengke langsung poso dugi njing-njing Nggih. ngoten pripun? Kirang. Tasik wonten kota Pak, tasik wonten makanane. Mulai kit minjing mawon, ninjing, injing. diniati, tapi bukane benjing injinge. Oh ngoten. 24 jam. Wiwite benjing, Nggih. lajeng pendak benjing-injing ngoten. Nggih betul. Ngoten. Ngunjuk toya tok mawon terus. Oh Toyota. Kalih rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren. Nek badhe niku tahu kalih Labu siam. labu siam Nggih niku. tikang dinten apa Sing- kalih dinten ngoten nggih. Bibar niku pun dahar sekul biasa. Oh ngoten. Nggih, sak biasane normale jenengan. Lah kula niki pun tumbas napa niku? BSM 5 niku pun tumbas. BSM 7 nggih tumbas, BSM 3 nggih tumbas. Kedap to, Bu. Damel tumbas BSM 3 niku sakit nopo jenengan? Lah kok kalih bakule niku lho, Pak. Jenengan pun nek cerita pun medeni to. Lah nggih. Mungkin akhirnya bakule sing bingung. Niki BSM 5 niku tasik dereng kula inung. Mboten napa-napa. Mangke Upami mantune. dina pripun? Pareng nek kersane cekot-cekot baru diminum. Ngoten. Nggih. Lah ngoten nek niki anu emprone nggih tasik. Empro ini sak tetes empro ini lajengaken mawon empro. BSM 7 nggih tasik. Mangke mantune niki sak minggu kali minggu baru ngunjuk malih BSM 7 sedher sak sendok. Sak bendalu. Sak bentalu. Mboten disukani napa-napa. Boten. Jenengan Boten, balungan nggih sehat sedanten Nggih. kok. Cuma Boten awak kula keropo. niku suwake danten Niki rose. proyoke. Niki make waktu ditarik, diterapi enteng. Alhamdulillah. Kula niku sakisaran niku namuk nangis tok Nah isine. napa to, Bu? Lah sakit mboten maten-maten lho, Pak. Lah jenengan mangke cobi nggih kula tangleti. Nggih. Menawi jenengan datang ten bis herbal, terus jenengan cerita sambat ngeten-ngeten pasti diparingi obat kanker lah. Dipikir penyakitnya nemen. Lah kula niku tumbas niku kan ngombe 3 dinten niku awak kula niku suwakit diwanten madharan Nggih. kula suwakit. Kula lajeng muara malih teng mriku. Mungkin tambah bingung. Pun ngeten nggih. Nggih. Nggih jenengan pirsani. Mantun niki jenengan ten sebelah jenengan nyuwun terapi lengkap ngoten nggih. Nggih. Mantun terapi jenengan mampir kula lak jenengan cerita Pak sampun enteng ngoten Pak. Ya alhamdulillah mugi-mugi nggih jodoh kalian jenengan Pak Wis kula diparingi dongaken sehat. jodoh nggih. Nggih paringi sehat putu kasa kula momong anak putu. Nggih. Nggih Sampun assalamualaikum nggih warahmatullahi waalaikumsalam. wabarakatuh.